Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Wasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ya Nuhu innahu laisa min ahli. Innahu amalun ghairu sholih. Fala tas'alni ma laisa laka bihi ilm. Inni a'idzuka an takuna minal jahilin. Wingi enten keterangan donga sing neng Quran pancingan donga paling lembut fi ghayati talatuf ing dalem katok-katoke kelembutan. Hadza dunga'u Sayyidina Nuh alaihi salam fi ghayati talatuf. Niku salah satu lafat sing digunakake nek jenengan pengen tiru. Jadi salah siji lafate nganggo pancingan Quran wa anta ahkamul hakimin. Dadi wa anta ahkamul hakimin. Dimbake nang gone Nabi Ayub. Nabi Ayub wa anta arhamur rahimin. Dadi nganggo lafat-lafat ngenten niku merupakan katok-katoke kelembutan doa. Engko kita iso mengaplikasikan bentuk doa sing akan terbentuk menjadi doa ghayatu talatuf. Misalkan jenengan njaluk ya Allah warhamna innaka arhamur rahimin. Iso ngeten iki innaka arhamur rahimin. Padha karo ndeke Nabi Ayub. Wajengalna minas sakirin innaka utawa innaka atamus syakirin wis banyak. Sing kerep niku innaka arhamur rahimin utawa ya arhamar rahimin. Iso ya arhamar rahimin, ya ahkamal hakimin. Kuwi lembut-lembute donga. Nek Jawa penak wong jenengan Jawa, nek nggo Arab dasare ora pati ada. Nggo Jawa wae. Duh Gusti Allah paringono kita utawa nek ndonga dhewe nika paringono kula kesehatan panjenengan zat sing paling maha
maringi sehat ngaten niku. Moho maringi sehat. Paringono kita rezeki ingkang barokah, ingkang lancar gangsar, panjenengan zat sing maha paring rezeki ngono-ngono lho. Panjenengan zat sing paling maha ono paling maha rezeki. Ya Allah, mugi panjenengan ndandosi bojo kula nika. Ndandosi. Panjenengan zat sing paling mangertosi, nek kuwi sing paling mangertosi. Ya nek ngono kae perlu didongani ngono kok ya Bu. Nek model kono iki perlu dongani ngono kuwi. Masalah kita wangun ning ra cetok ya kok. Kala ngendika sapa Gusti Allah. Ae tegese Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala. Ngendikane ya Nuhu hinuh. Innahu sak temene utawi dongamu utawa anakmu. Ae tegese hadzal ibna. Innahu ana inna niku dadi nasabne dhamire hu bali ning ibna. Ae tegese hadzal ibna sak temene utawi ikilah anak. Aladzi sa'alta kang jaluk sapa sira ni ing ingsun jaluk najatahu ing slamete anakmu kuwi. Laisa mongko ora ana sapa anakmu ora ana iku min ahlika. Setengah saking dadi keluargamu. Allazi wa'ata kang wis janji sapa utawa atu kang wis janji sapa ingsun ka ing sira anji yen to nyelametake sapa ingsun him ing keluargamu mangaka sartane awakmu. Karena innahu sak temene utawi keluargamu iku innahu sak temene utawi iki anakmu iku ngamalun duwe ngamal ghairu sholihin kang ora saleh. Dadi duwe ngamal sing ora saleh. Ai tegese li anna hadzal ibna krana sak temene utawi ikilah anakmu tok leke kangan tok leke wong anake akeh ora mung siji. Iku dzu amalin duweni ngamal ghairu mardo kang ora diridani. Nalika ndonga ya Allah nika anak kula ya Allah. Rabbi inna ibni sak temene nika anak kula Gusti Allah. Ndungane ngono kuwi. Gek jenengan tau janji pengen nyelametke keluarga kula. Gek nika anak kula. Akhirnya Gusti Allah menyeru Nuh. Kae si kangen kae dudu anakmu. Utawa si kangen kae dudu keluargamu. Ora kok dudu anakmu ning dudu keluargamu laisa min ahlika. Ngantek anak kowe karo Allah ditetepke dudu keluargane. Seperti janjiku pengen nyelametke keluargamu ning kok kangen sing blegere kaya anakmu ora tak slametke. Padahal aku janji pengen nyelametke keluargamu. Ning ngerti ya, anakmu kangen kae iki dudu keluargamu, mula ora tak slametke. Wila nika iki anak kula sing marai dadi ora tak slametke karo tak klaim dudu keluargamu innahu ngamalun ghairu sholihin. Sebabe dhek niku duwe ngamal sing ora saleh. Ora kaya ngamalmu, ora kaya ajaranmu, ora kaya wong-wong sing do manut kowe kuwi. Dhek iki duwe ngamal sing ora saleh. Ngantek ora saleh utawa ngantek duwe ngamal sing ora sesuai karo syariate we dadi metu to karo Allah dipak saka
status keluarga nganti Allah yang ngendika samin ahlika kuwi dudu keluargamu karena ora ngamal sing apik utawa ora duwe ngamal sing apik. Termasuk sing marai metu saka status keluarga bagi Allah ora bagi kita. Iki bagi Gusti Allah niku nek syirik nyekutokke Allah. Nyekutokke Allah iki engko bentuke werna-werna. Ning bagi Allah lho ora bagi kita lho iki. Bagi Allah. Kaya dene murtad barang niku kan syirik jenenge. Wong terus metu saka Tuhan yang satu meyakini Tuhan liyane. Akhirnya nyembahnya juga Tuhan liyane. Niku bagi Allah walaupun keluargane jenengan wis dudu karena jenengan mukmin kono kafir ngono kae. Bagi Allah lho. Nek bagi kita ya tetep kaya Nabi Nuh ya tetep ngrengkuh kangen sak suwene urip ya tetep dadi anake. Nek cara kewajiban ya tetep dipakani kok ya. Ya tetep sak omah gampangane wong ya anak. Ning bagi Allah kuwi dudu keluargamu mula ana musibah, ana ngazab kowe slamet kono dadi ora. Kaya jenengan misalkan duwe anak jenengan ki wis istiqomah le salat. Anake blas ora gelem salat. Dikon jenengan ya wis sokan-akon. Ning kok dhek tetep ora gelem salat. Ana musibah medhun utawa ana ngazab medhun. Ah terus anake jenengan kena jedret ngaten niku ki sakarepe Gusti Allah karena jenengan ahli salat kono ora gelem salat. Kayak jenengan yo ora leren-leren, ora kendat-kendat leakon. Diwis ora kainan. Walaupun jenengan donga ya Allah mbok anak kula ditulungi ngono upamane Allah ki ngendika ngono laisa min ahlika, kae iki dudu keluargamu. Wong ora gelem netepi dawuhe Gusti Allah. Dadi sakarepe Allah lho jenengan ku rasa protes-protes gara-gara secara bleger lemune kuwi iki anak, lemune kuwi iki keluarga, bahkan lemune kesayangan. Kesayangan kae tetep. Karena ora sesuai karo dawuhe. Artine ora duwe ngamal sing apik. La innahu ngamalun ghairu sholihin dhek ndek ngamal sing ora saleh. Karang yo pancen Quran dhewe jenengan kerep krungu ayate ora asing kok yo. Nek dawuh karo menyeru Gusti Allah le ngundang ya ayyuhalladzina amanu wa ngamilus sholihah. Tetep jejerane amanu iki amal saleh kok yo. Utawa nek kalimat berita ora kalimat undangan ora ya ayyuhalladzina innalladzina amanu wa ngamilu sholihah. Tetep sing nyampingi amanu niku ngamalu sholihah. Ha terus bahasa Jawane ayo do senenga ngamal saleh. Ngamal iki perbuatan, saleh iki apik. Itu senenga berbuat baik. Nah, berbuat baik itu ora ana standar ya. Karena luwes to, kadang jedule saka ayat, kadang jedule saka hadis, kadang jedule saka kahanan, kadang jedule saka kearifan-kearifan yang ada. Di ngamal saleh iki luwes banget. Ora kok terus persis kaya sing dilakoni Kanjeng Nabi ra iso. Kanjeng Nabi gesang zaman 1500 tahun yang lalu kayak saiki zamane kok ngene. Ping pindhone Kanjeng Nabi nang Mekah Madinah kono notabene padang pasir zaman semono. Kayak jenengan ora nang padang pasir nang masakan Padang. Oh, beda. Beda ada ngono lho, nang kene nang nggon bumi sing ora padang pasir, bahkan bumi sing munggah medhun gunung,
sing lemah anyep teles ngono beda-beda kok ya. Lah di situ dituntun karo kahanan akan jedul ngamal soleh, sing ngamal soleh ki sesuai karo kahanane kuwi. Sesuai karo kahanane niku. Nang gir pantai kae kerep kena erupsi. Niki mengke akan dituntun dengan omah-omah pinggir pantai kena erupsi, terus ana penghijauan pinggir pantai, nandur-nandur pohon mangrove apa ngono kuwi. Kuwi kono kebijakane kuwi ngamal soleh sing mlaku ming pinggiran kono kok ya. Nek nang kene ora nandur mangrove nang kene iki. Ora dadi nggo apa? Nandur mangrove nang kene iki pokoke nek iso iki nandur swara. Wah, mesti awoke. Mesti awoke. Nandur swara kuwi mau. Nyuwara sak penake dhewe ning ora ngelingi bahwa suarane kuwi iki ngenani ning awak dhewe. Ngono ae lho. Ya angel kok ya jebule ngilo gitok ya angel dadak nggo kaca kemilon loro. Wis ngilo gitok ki angel, mbasan iso ngilo bengkerok. Mula ndelok eleke dhewe ki angel, mbasan weruh, walah eleke dhewe medeni wong. Nah, eleke dhewe medeni wong. Makane seneng ngamal soleh. Engko nek Quran dawuh kon ngamal soleh kok jenengan ora seneng ngamal soleh, lah iki rada bahaya. Engko ndak jenengan diklaim laisa min ahlika. Kuwi dudu ahliku to dudu keluargaku. Karena ora seneng ngamal soleh terus ngawur ngono kae dari omongane ya celap-celup. Saka omongan kowe ora pati soleh, Dik. Jan ora pati soleh. Nyeluk kancane ngono ora takzim takzimo. Takzim ki hormati lho, ora menghormati nyeluk kancane. Wes nawani udut ya, udut su lho. Lho kaje sing ngono kuwi kok kene njaba kono ki. Termasuk aku ki ditawani jek kok. Udut su lho ngono. Aku yo jawab siap nyo, aku yo ngono. Akhire ora ngamal soleh kabeh kuwi. Nah, akhire ora ngamal soleh kabeh. Kono yo ora aku dadi melu ora. Iki nek ana siksa kena kabeh lho ngono kuwi. Kena kabeh lah ora mutu, aku sing ora mutu lah kok ya dadi lenanggapi iki padha iki lho kudune rak ya beda kok ya. Kono ki udut su kene iki lenanggapi kudune matur nuwun Den ngono kok ya dadi ono bedane. Kok malah seimbang persis. Ya, ra mutu to wae, mbuh je wong urip pancen. Kata saja, ini kata, swara sing jedul saka lisan wis ora kewengku nang nggon ngamal saleh karena bukan faliyakul khairan to niku ora mlebu nang nggon omongan becik omongan sing apik to. Kamangka dawuh Allah becik omongan sing apik. Lah kok ya omong ngono. Angel tenan. Jenenge ngomong sing apik. Nek nggon segi omongan urung nek nggon segi liyane. Ngamal soleh iki ya angel tenan jenengan iki gawe story wis ra ngamal soleh kok. Suarane utawa kalimat-kalimat storine wis kalimat dosa iki biasa. Kerep-kerepe biasane nek do gawe story kae nyindir kerep-kerepe. Kalimat sing ditulis ki kalimat sindiran. Kuwi iki ora kok biasa, ora kok ora ana hitungan, ora kok ora ana urusan. Tetep dicatet kok ya malaikat. Beda nek kalimat nasihat. Kan ana nek story nulis kalimat ki kalimat ngonekke, kalimat sindiran, kalimat nasihat, kalimat berita. Kalimat bangga kadang kala. Kalimat-kalimat sing bangga.
Nek foto wae biasane kalimat bangga. Kamu kok sing difoto badokan kae. Ya ming kalimat bangga to iso jajan terus mangan enak ngono ae, Bang. Umuk ati ming umuk. Ayo ming umuk, biasane ya ming umuk. Ana siksa tetep kena nek ngono kuwi kaya nek ana siksa tetep kena. Ya nek kalimat nasihat wis sok-sok kae posting iki lho. Kanjeng Nabi ngendika utawa ana kanca duwe sejarah utawa duwe pengalaman pribadi sing ngene iki. Lafate ming kanca niku nek ora nyebut jenenge ora ngrasani. Karena Gusti Allah ning Quran ra tau nyebut jenenge ning ming wong mukmin apa wong kafir apa wong munafik ngono. Dadi ora terus jenengan ki radong nek ngono ki ya jenenge ngrasani. Diomongi mah ngeyel. Ya ora ngrasani nek nyebut jenenge tes ngono kuwi ya. Misalkan gawe story kuwi umuk. Contone Pak Parjiman ngono kuwi lah. Kuwi nyebut jenenge nek ngono kuwi. Lah ya oleh omong ki ana kanca niku nek gawe story senengane sok umuk soto, umuk iwak, ngono kae lho iki. Ngono kuwi orangnya ora ngrasani. Ana sing ngonekke, dadi memang gawe story ngonekke lha iki dosa iki. Ngonekke. Walaupun anu ning dheke sing dosa sing ngerti dheke karo Gusti Allah kok ya. Lha ngonekke wangun kae wong urip kok ora ndek ati. Wong urip kok ora ndek perasaan, wong urip kok tegelan. Iki kabeh do ra dong. Ning sing nulis kuwi dong. Wong nulis kok Gusti Allah ya dong. Gusti Allah ya dong, makane dhek engko sing nanggung. Wong liya aman-aman saja, sauni-uni wong kita ora paham kok ngono. Ning wong ngene iku sing abot. Makane ngamal saleh, urip iki tandurane ngamal saleh, catetane malaikat iki cilik-cilik. Maksude sing bangsa cilik-cilik kuwi catet kabeh. Ora kok sedina iki apik, sedina iki elek, ora ngono kuwi ra ana rinciane kok ya. Ngono kuwi ora dadi laporan kok iki sedina piye sedina apik. Iki sedina piye elek. Iki wong do bingung lha apike iki apa, eleke apa mesti ngono to. Mesti rincian kaya jajal jenengan iki saiki nggawa dhuwit kon ngecakno. Wes dhuwit RT apa dhuwit infak nek dadi takmir kae. Kon gunakne terus kene laporan dina iki entek semene ngono. Ora ana jluntrunge. Dina iki entek 5 juta. Wingi entek 7 juta, totalan 12 juta. Saiki wong ya do bingung to ngene iki. Iki kok nggo apa ya mesti ngono kuwi kaya model laporan sing ngono. Laporan ki tetep siji mbaka siji. Malaikat nek nyatet ya siji mbaka siji kok ya. Jan siji mbaka siji. Iki jedik salat subuh apik. Jenengan diitung salat subuh iki mlebu nang nggon hitungan wajib. Bar salat subuh kok terus maca kulhu ping 10, mlebu ning apik. Ngisore ana ora kuwi dirinci bar subuh apik, ora ngono kuwi ana keterangane. Salat. Bar salat maca kulhu ping 10. Bar kuwi njegleke kompor. Nggodhog wedang, ngono iso ana hitungane nggodhog wedang. Ana hitungane kok ya. Goreng kerupuk. Wis diitung ana tulisane dhewe. Karo dilane ning kono pas goreng kerupuk kae gemremeng. Gemremeng dilane.
Ora bapakne kae iki uteke mikir ora jeneng. Ha iki pindah sing nyatet ngatit iki. Sing nyatet ngatit. Cangkeme gemremeng. Dicatet ngono kuwi kiwa tengen ana catetane. Lah wong dilalene gremeng ya ora elek. Wong iki cetha anake mbayar sekolah gek kamangka bareng sumbangan sesuk-esuk Dik. Etel men kowe iki mikir ora. Kae iki piye kae iki? Ngene iki marai pengen gorengke kerupuk ning tak gawe mbeling jene. Kurang kerupuk digawe mbeling wae ben. Dadi digawe ora tek mateng kae. Ora madang ben protol sisan. Akhirnya protol lak omonge celat-celat karo. Lah yo niki mlebu nang nggon elek nek niki kaya wis jelas mlebu nang nggon elek. Ning sing lanang ra mikir iki ya mbahne elek. Mbahne elek. Nih. Lah ya sing lanang iki ya sing wedok tangi iki melu salat subuh. Iki kok sing wedok bar salat dilirik ulate kok kaya ora nyenengke iki mesti ana problem iki. Iki ceraki nyoh lho iki ana 150. Wah apa iki catetane ana 150. Gini ya do maido. Ngaji ngene iki kene do maido ra ono isuk-isuk kok langsung cucul 150. Ngendi ana? Nek ngantek ana wong isuk-isuk tangi turu kok ngantek cucul 150. Iki nek ngantek ana ketoke bengi menang celiwik gitu. Dia saka ngendi ya? Utawa ya oleh nomor kuwi. Oh urung iso. Tetep urung iso nek nomor oleh bengi nek jiko engko. Ya ora iso nek langsung dijiko ya. Ketoke nek jiko engko ketoke. Iki omonge sing tuku lho, Dulek. Omonge sing tuku. Karang srawungku luas kok ya. Srawungku ki luas kayak sapa-sapa iki. Srawung aku asik kok ya. Wong ora fanatik to ora kaku. Lah kene iki apian maksude dadi wong apian dadi wong luwesan ning mah ming kena pulute tak pikir-pikir. Ngene ora tuku ya dituduh. Tukuwe ora apa meneh oleh rong tau. Terus ngawur. Ya mung karena serawung saja terus dadi ngerti. Serawung itu juga bagian ngamal soleh. Karena termasuk sunah Rasul sing iki marai dadi wong sing baik itu adalah mudaratun nas. Dadi ngupengi menungso itu awor karo wong berbagai macam kahanan, berbagai macam latar belakang, berbagai macam paham, berbagai macam akidah. Kuwi disrawungi rasah milih-milih. Ning kita tetep duwe pager. Ora gampang katut, ora gampang kena pengaruh ngono ae. Iki sono aturane, itu namanya sunnatur rasul. Sampai kok ya wong iki nek ra iso ngrungkepi sunnatur rasul karo sunnatullah, hidup itu ora bermakna. Ora ana maknane wong terus engko lakune ampang to. Nek ngene iki ana. Makane srawung ki rasah milih-milih. Maksude ra milih ki ora marani, tapi kali kahanan jedu ketemu sapa baik, jedu ketemu sapa baik, jedu ketemu sapa baik ngono lho. Ora usah ngaran-ngarani. Kadang kita metu nang kono ana undangan, tekan kono jedu ketemu jajan, wong iki wong Kristen tetep baik karo Kristen. Iki terus mulai dilalae kumpulan ning kampung jedeg ketemu tangga. Sing tangga ki pahame gejawen. Tangga iki pahame gejawen kae angger ngomong wis. Wingi langsung ngono kuwi kok. Ning iki wong dorat dong. Nek sing dong tetep mengaku.
Akhire ya gandeng rada prinding-prinding. Aku mulih ya jika ubo rampe. Muangkat jam setengah siji bengi. Tak uripke dupa, tancepke wit gedang. Lah piye wong lemahe cor-coran ora. Wah, tak tancepke terus tak wacake sak iso-iso ngono ki pokoke nek nggon gang ngono ki ora usah guruwe mlaku lho. Ya sak iso-isone wah tenan. Kaget merinding. Wah, kaget merinding. Wah, kita ora paham ngene jak ngomong kaya ngono wis. Ning kita ya kudu baik ben wong iki duwe sudut pandang urip sing ngono kuwi ya dilungokke wae ngrungokke kowe kok. Lah kok merinding piye? Bul sing manggon ning pojok ngono kuwi wulah wis rupane njijiki. Rupane njijiki. Wes. Kayak meng kawar-kawar sunge dawa ngecas terus. Lah iya njak ya sunge dawa ora iso mingkem je aku. Ngono kuwi bisa cerita nek sing wong sing ngono kuwi critane nyeleneh-nyeleneh. Ah, marai memeng to. Ning gandeng bacut ning Serawung utawa ning pertemuan iki jejer kuwi ya ora usah pindah jenengan. Pindah memeng aku karo wong kentir lha muni ya ora ngono kuwi. Wong ming sak suwene kuwi wis rawungi dengan baik ngono wae. Marai ngerti, marai ndeng ilmu, marai baik. Iki jenenge mudaratun nas. Wong ya ora bakal melu to kaya jenengan iki. Aja neh ngobong menyan. Jenengan iki pintere iki ming anu ngobong kahanan. Ya provokator e. Niki mangrasake. Niki sik muga-muga dadi ridani Allah, dadi berkahi Allah, dadi rahmati Allah, saged istiqomah ling ngaji ling ibadah, bejo slamet donya akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.